Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, saiki wancine awake dhewe sinau basa Jawa. Bab basa rinengga. Basa rinengga yaiku basa sing dirangkai kanthi cara tembunge digabung karo tembung liya, sehingga dadi basa sing endah lan ngresepake ati. Tujuane digunakake basa rinengga yaiku kanggo nambahi kaendahaning ukara utawa pepaes. Jenis-jenise basa rinengga yaiku sing kesiji tembung saroja, sing keloro tembung entar, sing ketelu wangsalan, sing kepapat paribasan, sing kelima bebasan, sing keenem saloka, sing kepitu purwakanthi, sing kewolu parian, sing kesanga pepindhan, sing kesepuluh panyandra, sing kesewelas dasanama lan sak pinunggalane. Saiki awake dhewe mbahas siji-siji jenis-jenise basa rinengga. Sing kesiji yaiku tembung saroja utawa padhan kata. Saroja duwe teges rangkep, dirangkep. Tembung saroja tegese tembung loro kang padha tegese utawa meh padha tegese kang dienggo bebarengan. Utawa yang diartekne bahasa Indonesia yaiku padhan kata memiliki arti ganda. Padhan kata adalah dua kata yang sama artinya atau hampir sama artinya yang dipergunakan secara bersamaan. Tuladhane yaiku Raden Gatotkaca iku satriya kang gagah perkasa. Tembung gagah tegese meh padha karo prakasa. Yaiku artine gagah prakasa iku gedhe dhuwur. Saiki tugas kesiji basa Jawa yaiku bocah-bocah dikongkon njangkepi ukara ing ngisor iki nganggo tembung saroja. Utawa artine bahasa Indonesia, anak-anak diminta untuk melengkapi kalimat di bawah ini dengan menggunakan kata saroja. Bocah-bocah bisa ndeleng jawabane ing kotak sampinge. Golek ana sing pas utawa sing cocok. Utawa bocah-bocah bisa ndeleng ing pepak basa Jawa utawa Google. Ing pepak basa Jawa bocah-bocah bisa ndelok ning daftar isine golek ana tembung saroja. Misale Bu Guru wae conto yaiku nomor 1. Mugi-mugi tansah pinaringan seger ... Jawabane yaiku sing B, kuwarasan. Dadi seger kuwarasan. Tembung saroja iku iling ya mek enek rong kata utawa rong tembung. Dadi unine mugi-mugi tansah pinaringan seger kuwarasan utawa jawabane sing B. Dadi bocah-bocah lek arep njawab, bocah-bocah kudu merhatekne kata sing dicetak miring iku dikongkon goleki terusane. Saiki sing keloro yaiku tembung camboran utawa kata majemuk. Tembung camboran yaiku tembung loro utawa luwih sing dienggo bebarengan lan duweni teges siji. Utawa yang diartekne bahasa Indonesia, kata majemuk adalah dua kata atau lebih yang digunakan secara bersamaan dan memiliki satu arti. Tembung camboran kaperang dadi loro, yaiku sing kesiji tembung camboran wutuh. Tegese tembung sing dicambor utawa digandeng arupa tembung wutuh. Tuladhane yaiku naga karo sari, dadine nagasari. Yaiku panganan kang digawe saka tepung lan diiseni gedhang. Raja karo kaya, dadine raja kaya. Utawa kewan kang diingoni, tuladhane sapi, wedhus lan sak pinunggalane. Tembung camboran sing keloro yaiku tembung camboran wancahan. Tegese tembung sing disuda wandane salah siji utawa kabeh utawa loro karone. Tuladhane yaiku lunglet utawa balung kulit, bangjo utawa abang ijo, kuelem utawa kuweni pelem, cowek utawa kanca dhewek, jitus utawa siji satus, kotjuk utawa bongkot pucuk lan sak pinunggalane.
Saiki tugas sing keloro basa Jawa yaiku bocah-bocah dikongkon ngiseni nganggo tembung-tembung campuran sing mathuk sing bisa dipilih ing kothak sisih tengen. Bocah-bocah bisa milih sing sesuai karo kalimah sing ana ing pertanyaan. Saiki selanjute yaiku sinau bahasa using. Bab ucap hang padha utawa sinonim. Sinonim yaiku rong ucap utawa lebih kang artine padha utawa meh padha. Ucap hang sinonim masya artine padha taping sing padha persis. Masya sithik ana bedane. Bedane iku ketara kadung wis digawe ning kalimah. Contohe utawa tuladhane yaiku sira wis madhang Lik. Sing sijine sira mari madhang Lik. Wis iku sinonime mari. Contoh sing keloro timbangane gesah biain angur tembangan. Sijine timbangane gesah biain angur gendingan. Tembangan iku sinonime gendingan. Saiki tugase basa sing lare-lare yaiku salinen utawa tulisen ring buku tulismu ucap hang padha utawa sinonim ring ngisor iki. Yen wis mari ngerjakne aja lali dipoto. Terus lare-lare dikongkon ngirim ning wali kelase dhewe-dhewe. Cukup sakmene pembelajaran saiki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.